katempu dulu. Melumpuk ngger, bocah Kurawa melumpuk ngger. Ya dong dawuh Paman Arya lenggang nggih. Lho iki man. Lumundur Sang Rekyana Patih undanging para wadyabala sawega Pok sur tambur miyang suling pepandhean talutek mewa bandera kakondo warna pindha cala diana sri kawuryan Man, lo man, Man Arya Sengkuni man.
Rejanung sung pawarto keng putra pun Brisrawa kula nyadong dawuh manpuna manpuni manarya sengkuni medan dawi kula pun Brisrawa nungsung pawardi man. Lho man. Manarya sengkunar tindak wonten latar kula pun Brisrawa nyuwun kabar man. Ngaturake Herminakata pamanarya. Pamanarya ingkang putra Tirtanata nyadong dawuh kepareng kula ngaturake sarpa mundhur iku. Paman Harya Sengkuni kang putra Swatama nyadong dawuh kepareng kula ngaturaken Tirta Candaka. Man. Saiman. Kula pun Citrasi semandurku nyadong dawuh man. Kepareng kula ngaturake Gantarwa Pangsa Jalma. Ora mengkoto dhisik anak-anakku bocah Kurawa kabeh wae. Lho. Apa dene kowe kula Burisrawa? Iya. Oh. Seprana seprene kok rumangsaku tanpa sudane malah kepara wimbuh. Ing atase ming dokono-do kene dundang wong tuwa kok lembengok sakayange. Lho, pun ciri-wanci lho, Man. Kula niku dadi wong ngomong nek boten seru ora marem, Man. Munggo omong lirih ra iso ya. Oh, pun boten iso, Man, rat-raten, Man. Mulane Sembadra ki ora gelem tok pek bojo wong kowe nek omong bengak-bengok. Lah, mapan pun Triwanti lajeng ngilangi pripun? Mongko tak omongi, dek mben ki Sembadra nek nggon aku. Estu nopo? Apa aku ki gara? Suwan paman pruwen nopo? Ming butuh ngrasani kowe. Lah, rasane ala napa becik, Man? Le ngrasani ngono, Paman, munggo Kakang Burisrawa niku nek ngendika iso alus kaya Pangeran Janaka, kula pilih digarwa Kakang Burisrawa. Lah, estu napa? Apa wong tuwa ki gara? Lah, nyuwun tulung, Man. Supaya kula niku dadi wong nek omong alus pripun, Man? Dirakna ya. Nggih. Kowe nek tak timbali cukup matur lirih tur kepenak dilungok-rungokake. Pripun? Burisrawa. Lewang Sulan? Kula paman. Anggere kowe tok kulinakake ora suwe-suwe iso alus. Kula paman. Mula bukane kowe tak klumpukake. Kula paman. Iki ana rembug ingkang luwih wigati nggih Burisrawa. Kula paman. Kurang-kurang bejane nggone nglamar putri. Kula paman. Dengkulmu mlecet. Kok malah ming kula. Mboten telaten man, gelem ya kok ngene. Ora gelem ya kok ngene. Ya wis bejamu nek Sembadra ora gelem tok pek bojo. Ora gelem ya wis, golek liyane rak ya ana. Sing gelem karo kowe sapa? Anggere setri adeng napa. Ming paitane kan. Lah, mapan ora omong niku bisane kok ngene kok dadak kon ngowahi barang. Tak timbali matur apa? Ngaturake Herminakata, Man. Toya minaulam kota galak sak galak-galaing ulam montel beting toya masih galak atur kula nyadong dawuh pamanarya. Tirtanata paman kula ngaturake sarpa mundhur iku. Sarpa teksaka mondo mandi nika upas. Senadyan mandi upasing teksaka maksih mandi atur kula nyadong dawuh. Asatama kula ngaturake Tirta Candaka. Tirta niku banyu Candaka kodhok. Sak galak-galaking kodhok tesih galak kula, Paman. Awong gawe tembung ora genep. Man. Dari man?
engko rak tak plinteng bocah iki. Wong tuwa kok man-men. Kula ngaturake Gandharwa mangsa jalma. Tegese Gandharwa niku buta, mangsa niku mangan, jalma niku wong. Sak galak-galain buta mangan wong, tesih galak kula nek mangan. Oh, nek ming mangane ambak sengkune iki wong tuwa pirang besek regane ati. Watak. Ming mangane kok dipamer-pamerake. Gaweane rung karuan merantasi. Angger-angger wis sumbar dhisik. Sapa sing kira-kira? Nuwun sewu, Man. Paman iku mboten ngrasake kadang kula. Woi, kula dhewe niku nek weruh Citraksa niku jan gumun, Man. Ing atase wis gedhe tuwa kok. Nguntal pil kok mboten kolu, Man. Barang nganggo sego niku ngarep. Kodrat. Kurawa, lho. Wis aja tuntum geguyon ana para gawi. Wektu dina iki kurang-kurang bedane goreng nglamar putri ora kasembatan. Awit ana ingkang mepalang sinten, Man? Irawan tekan kene. Dadi dukane anak Prabu Baladewa. Kowe iso mbalekake Irawan, kelakon boyong Dewi Rosawati. Lho. Man. Irawan, iya. Nek kula balekake alus mboten gelem, nek perlu pateni. Lho, Man. Liyane Irawan. Sing ana ming Irawan ki. Kula nggih matur, liyane Irawan. Rangkep loro, kula dukumpa pecah sirahe mati kabeh. Nek Irawan sareh. Irawan ketoke bocah kentrang-kentreng, ora ninggal karo bapakne nek temandang cek-cekan. Man, liyane Irawan, Man. Upama mungsumu Gatotkaca. Iya, lah nggih loro niku sing kula wedeni, Man. Liyane Gatotkaca ganep 5, kula nggo gateng temenan, Man. Upama mungsumu kuwi mau Antarja. Antarja? Iya, lah nggih 3 niku sing kula wedeni, Man. Niat kabeh ora ana sing tok paneni. Ah, mboten. Ah, sing tok paneni sapa? Wong omah. Naming wong omah ambak sengkune iki wong tuwa. Menangan dhewe ta omong. Kira-kira kagol ngono, genthong kuwali pecahi kabeh. Apa-apa tak guangi ngono. Mbok ngeliyane niku, Man. Anane ming kuwi nek ora iso mbalekake Irawan apa kelakon anak Prabu Baladewa tumandang gawe dewi. Bapak kulite gedhe seda kowe sing kelangan bali nampa dukane sinuwun Jaka Pitana. Temandang nggih. Papang wencang kang wali sandangan. Kutek wok sinimbar jojo. Lo Banaryo yen mekaten keparengipun najan kados undi kepeksa temandang damel, Man. Kadang lho nyandak gaman. Kula Irawan nek kena dibalekke syukur ora kelem pateni kanca maju budal. Serolat selalin serolat